Sanidi lek caksi. Pak niku nggih. Nggih, lek caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh, asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho kowe malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk.